Nggih. Ini kira terus Pak Pri. Oh kata kawasan Juruk, Priman duduk Lamongan Pak Pri Bu Pri. Mat penonton lihat live streaming. Pak Rena, wonten Pak Modo Lamongan yang KBBR Tirecing. Mat malam nggih. Pon katelemen tanggal 9 bulan 6 go. Sami rawuh tumblek-blek wonten dalem pun Kaji Bitomo. Sebenarnya tanggal 9 bulan 6 wonten dalem Kaji Bitomo Lapak Modo. Gambang ning gedeng penak. Senadyan ato papane sing lanang ning wasit pemalang kaya cedak rasane. Oh, mulai kono mulai. Apa iki jeneng tresno? Mung katoning moto. Ojo mas terus baca gambang setengah. Ati suwung satinora weruh rasa sat wis bingung jare
jet saketan sliramu